Ngaturaken sugeng siang, sugeng pepanggihan kalian keluarga ageng seni ketoprak Bakti Kuncoro. Bakti Kuncoro dipun pangarsani Ki Agus Supekti kanthi alamat wonten ing Desa Gunung Sari Klagen Batangan Kabupaten Pati. Para pamirsa pamiyarsa sutresna budaya. Sasampunipun panjenengan kasugata uyon-uyon saha joget gambyong kinarya amurwakani pagelaran ing siang menika. Kepareng Bakti Kuncoro minangkani pamundhitipun Bapak ingkang mengkugati. Ing siang menika Bakti Kuncoro badhe ngaturaken lelampahan serial Mutiara dumawah perangan Joko Kendil Minta Kawin. Serial Kalung Mutiara dumawah perangan Joko Kendil Minta Kawin. Para paraga-paragawati ingkang maragani cariyos ing siang menika.
Gedrek sepisan nggambaraken wonten ing Kadipaten Traju Saloka. Adipati Endra Baskara katindakaken Ki Agus Supriyanto. Adipati Endra Lelono kaparagani Raka Mas Tri Jatmiko. Adipati Traju Mas Indra Asmara katindakaken Raka Mas Arif Iswanto. Kelir candhaipun wonten ing palebahan Toya Arum. Resi Kramat Gantung katindakaken Bapak Edi Prabowo, bojo kaparagani Ibu Sri Haryanti. Joko Wasyaking katindakaken Raka Mas Bagus Siswanto, Sri Asih kaparagani Nimas Pipit Hapsari. Kelir candhaipun wonten ing Kraton Tanjung Anom. Prabu Sindunegara katindakaken Raka Mas Bagus Sucito. Dewi Siti Kumbini kaparagani Ibu Siti Nurhayati. Resi Prabata katindakaken Bapak Aris Paminto. Joko Kendhil kaparagani Raka Mas Pakel Atmojo. Tenung ing siang nika kaparagani Raka Mas Dwi Puji Setiawan. Cahya Purnomo kaparagani Raka Mas Bagus Budi Utomo. Kelir candhaipun wonten ing Kraton Medang. Prabu Purba Kusuma katindakaken Bapak Hadi Sukeri. Widya Sasi katindakaken Nimas Wiwi Hapsari. Widya Ningsih kaparagani Nimas Khalifah. Widya Sari kaparagani Nimas Dea Antika. Widyawati kaparagani Nimas Ayu Ratna Kumalasari. Patih Reksa Yudha katindakaken Ki Anom Hartono. Para Magirsari kaparagani Seniwati Ayu Bakti Kunjara Umban Serin Il Saha Indra Mandari. Repat Bagus Nanda Abinawa Liun Gunjales Soho Gentong Tralala. Sagung para lenggah kakung miwah putri. Kula wau minggah kancaring dedapukaning siang menika kita saputra namung saged ngaturaken sugeng amirsani ngantos purnaning pagelaran pungkasaning atur Rahayu Bapak ingkang mengkugati Rahayu Bakti Kunjara.